bocah kok ayu. Disepoti to. Alah ora usah. Ora usah. Jaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora Cepoti njamah. pokoke cepoti. Yo, kumak pampak, Yo. Mbak apa? Dalam. Bocah kok ayune ora njamah, ora maido. Jare aku gak ayu. Tenan kok ora maido. Sindene dijo kanggo ki ayu-ayu. Jare Hani tok sing ayu. Ora ya mau gur yo nglegakno kono lho. Wong lanang iki yo ngono. Asline iki dijo kanggo ki apik-apik ayu-ayu tenan. Masa, Mas, tenane? Tenan. Hani iki apa? Aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Gue ngiyem-yem kono kowe gak apa-apa. Musik kono ben ayem. Ora. Apa? Ora. Dijo kanggo jenengane ayu kabeh. Ayu, Kok Mas. dijo laras kilo apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan, Hani. Ya wis enak karo aku ae Iya, ya. Hani Kusuma ki ning apaan Ya iki wis to? gak usah. Nek karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. Ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo aja suwi-suwi. Jarine aku tok sing ayu pis. Oh, sik kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. Apa jarang diombe apa mau ndak tak karepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak bu aku tak karo kowe ae aku. Rumah sak. Iki enek ceritane anu. Pun. Apa nek? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mengke kula anu jenengan disiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kayak Mas. Kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci nguri. Kunci omah ki lho. Apa? Ora. Nembang ya, Nak. Yo nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jengleng gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau? Apa iki? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Ya. Mambiat mayong. Nah ya, lek enek sing nyuwun gerajakan barang. Oke. Ana gelang alit, engko diaturke ayo sing bawa Okwa. Ya, engko nembangi bareng karo Hani sing jengleng gareng. Ya. Endo, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya. Ya. Teman yang Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? ikut cengkok. Oh, Cengkok like. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek ngarani cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk kuwi bar setu kuwi dinane ngat, Pak. Iya, ngap. Asu, ya. Alah, ora nggo ah. Suarane agane bamyang Jengleng. Sing jenglenge kowe reng malah sing wedok sing sorong. Sing Kok wedok. aku sorot to, Mas? Gak doyan to karo nek aku. sing jengleng kowe kaya wong crumbat klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikutang ngat ngono kuwi mah. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Ya jengleng. ya. Ndang nek no, Mas. Ayo bar iki.
Ya. Nyara. Nyaran yahi Nuswantara Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Apa to, Mas? Nek aku jigleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Gondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, he. Geser sebelah. Ya. Nyaran yahi. Wis mari ya, Mam. Lagi bar nyerambai kok. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to, engko bayarku pek. Tenan? Wis entek kok. Pianyo Wasik. Wanda. Baru. Oh, Pak. Kok iso bandai? Oh, kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba bisa ngas, kowe loncat bisa ngas. Ini dah deh. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurenge mangkat we treadmill sik. Wah. Bareng treadmill so nimbang wah swidak papat bobote. Karek 56 ya nok ya. Ayo. Pah ganti kene geser. Larelan kidul lelas angker hang keliwat Kayak mundur ya ta. Ya. absen kono. Oh ganti kene. Dalam biangan. Aku halangan. Dalam yang Has bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nok. Tanah. tanah endiang Ku melare ku meliare Ya. Taman Sari Nuswantara.
karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya. Ya, yo Gerajakan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Okwa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya ngomong, dados.
Hani gen kasih gen inspirasi. Ya. Ah. Estu wes. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren.